diwayuan kakang bliwani. Oh sayang, oh sayang, aja wadir kakang masih tetep sayang. Lamun kakang bener eman lan bener arepan sayang, kula nunggu tanggung jawab sampean. Keder ya mas, keder sampean. Bos cotong beliti, bos cotong, bos bonjot, bonjot security. Janji kakang tek anti wong bonjot, ora niat ora pengen luru ganti. Wong bonjot community ya. Kula nerima, kula rela asal bahagia wong bonjot. Najan urip diwayu kula wis pasrah. Sapa jeng? Kami Mamas Arya Sekretariat Wijaya Kula kan Putra. ngerti wong bonjot duwe anak rapi, tapi kepriben kula ora bisa kelalen. Wis lawas hubungane wong bonjot, wis terlanjur segalane. Kang kula isin nok iki pengen dikawin nok iki. Lamun
Den Arya Bojot Community, Bojot Sigrid Darmadi Community, Jaya Putra Bojot Community, Bojot Community.